على آله وصحبه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله. قال الناظم رحمه الله تعالى: نفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأعد علينا من بركته في الدارين آمين. Faslun utawi iki ku fasal awalu wajibin alal mukallafi dukhulul islami bila tawakufi ma'al tizami ma'alat dawami alaihi yalazamu minal akrami. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji awalu wajibin utawi kawitane perkara kang wajib. Awal wajibin utawi kawitane perkara kang wajib, perkara sing ora kena ora. Alal mukalafi ing atase wong kang mukalaf. Kawitane perkara sing wajib tumrape wong mukalaf iku dukhulul islami melbu islam. Dukhulul islami iku melbu agama islam. Anak kapan durung balek, durung berakal, ora wajib. Tapi nak wis balek, wis akale wis sempurna, tegese wis mukalaf, wajib melbu islam. Tegese piye melbu islam? Ya dhewe kudu ngucap kalimat syahadat, kudu ngucap kalimat syahadat loro, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya, mulane bocah cilik sing durung balek, menjelang balek, iku kudu diulang kalimat syahadat. Iku kudu diulang. Dadi umpamane wong tuane iku Islam, iki ora kok otomatis anake Islam. Durung karuan. Nah, kejaba anake iku sak bendinane wis berperilaku kaya wong tuane sing agamane Islam. Dukhulul islami iku melbu Islam. Bila tawakufin kalawan tanpa kandek. Bila tawakufin kelawan tanpa kandek. Jadi gak usah mikir-mikir, gak usah cek tak pikir sik mlebu Islam ta ora. Ora ukate ngono. Pokoke langsung mlebu Islam. Termasuk perkara sing kudu di segerakan, perkara sing kudu disegerakan iku termasuk mlebu Islam. Orang kena ditunda-tunda. Jadi umpamane kok enek wong mu'alaf, enek wong pemelbu Islam, iku gak usah ditunda-tunda, langsung disahadat lo, langsung dituntun syahadat. Umpamane enek wong kondo, wong non muslim, aku apa mlebu Islam? Ya langsung sak nalika aja katik ditunda. Sesuk wae ngenteni tahun baru. Sesuk wae ngenteni riyoyo. Ora kenek. Langsung pokoke sak nalika bila tawakufin. Bila tawakufin kelan tanpa kandep ma'al tizami masumertane nerimo katetepane perkara, ma'al tizami masumertane nerimo katetepane perkara,
alat dawami ingatase saklawase alai ingatase mukalaf. Jadi kewajibane wis Islam iku apa wae saklawase sampai mati iku kewajibane kudu ditetepi. Nah wis jenenge Islam iku ya salat, puasa, zakat, haji lan liyane. Yalzamu kang wajib apa mah? Yalzamu kang wajib apa mah minal akami bayane pira-pira hukum Islam, minal akami bayane pira-pira hukum Islam. Ana hukum Islam iku ana sing diarani wajib utawa fardu, ana sing diarani sunah, ana sing diarani mubah, ana sing diarani makruh, ana sing diarani haram. Kudu ngerti. Aja sampai orang ngerti iki halal, iki haram, iki kena, iki ora kena. Aja sampai kabeh aktivitase wong mukalaf, wong sing wis mlebu Islam iku dheweke kudu ngerti iki kira-kira, ora kira-kira, iki hukume apa? Hukume halal apa ora? Hukume kena apa ora? Ana ora kena ya aja dilakoni. Lan aku wajib ya kudu dilakoni. Hada utawi iki, hada ai ifham hada, fahamana iki. Nak wong mukalaf iku wajib mlebu Islam tanpa ditunda-tunda dan wajib melaksanakan apa-apa yang diperintahkan. Dia harus tahu hukum-hukum Islam, yaitu wajib, mubah, sunnah, makruh, haram. Pamimma mongko iku setengah sanging perkara. Pamimma mongko iku setengah sanging perkara wajibat kang wajib apa ma'rifatuhu ngaweruhi ma sebagian sesuatu, sebagian hal yang wajib untuk diketahui. Hada aibham hada famimah mongko iku setengah sange perkara wajabat kang wajib apa ma'rifatuhu ngawruima al-iktikadu utawi iktikad. Iktikad iku ngeyakinake, keyakinan, mantepe hati iku jenenge iktikad. Al-iktikadu utawi ngeyakinake mutlakon kelawan mutlak, ngeyakinake dua kalimat syahadat iku mau. Wa ifatuhu lan ngerekso ma, wa ifatuhu lan ngerekso ma, perkara-perkara sing wajib iku kudu direkso, perkara-perkara sing wajib iku kudu diyakin, diyakinno, harus diyakini bahwa itu wajib. Jangan sampai meyakini sesuatu yang wajib diyakini tidak wajib, jangan. Sesuatu yang haram diyakini tidak haram, jangan. Yang wajib maka yakinilah itu wajib, yang haram yakinilah itu haram. Wa kazalan kayak mengkono-mengkono sak banjure anutku utawi ngucap, anutku utawi ngucap bihi kelawan mawajabat, bihi kelawan mawajabat tegese ngucap dua kalimat syahadat iku wajib.
ora kenek mok diyakino. Aku yakin nak Allah Ta'ala iku pangeran. Aku yakin nak ora ana pangeran kang hak den sembah kejaba Allah lan Kanjeng Nabi iku utusane Allah. Nok nggone atine tok iku gak cukup, kudu diucapno. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ora kenek mok keyakinan itu kaya aliran dharma gandul. Sing penting atine ngono iku gak cukup, sing penting atine ngono. In kana lamun ana sapa mukalaf sapa wong kafiron iku isek kafir, iku kafiron isek kafir alal isjali ing atase kafir asline, alal isjali ing atase kafir asli asline. Nah kapan kafir asli tegese sak durunge iku urung kenal Islam, bapak ibune iku ora Islam pancen, mbah-mbahe biyen pancen ora Islam. Lah ngene iki dheweke kudu saknalika ngucap dua kalimat syahadat. Beda nak kapan mbah-mbahe, bapak-bapake, keluargane iku wis Islam. Ngene iku ora kudu saknalika, ora kudu ngucap dua kalimat syahadat. Aula utawa ora kafir, aula utawa ora inkana kafiron bi ayyakuna gambare yen to ana sapa mukallaf iku dzaimanen wong kang anduweni iman, iku dzaiman wong kang anduweni iman pancene kawit cilik iku wis diulang karo wong tuane karo keluargane. Nak sing diarani pangeran iku Gusti Allah, sing diarani utusane Allah Ta'ala iku Kanjeng Nabi Muhammad. Wis diulang nang gone keluargane karo wong tuane diulang, nak ora ana pangeran kejaba Allah Ta'ala, Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah. Kanjeng Nabi Muhammad iku dilairno nang gone Mekah, hijrahe nang gone Madinah, kapundhute nang gone Medina, lan sifat-sifat Kanjeng Nabi sing liya, sifat wajib Kanjeng Nabi, sifat mukhale Kanjeng Nabi, sifat wajib Gusti Allah, sifat mukhale Gusti Allah, sifat jaise Gusti Allah. Lah nek wis diulang model kaya ngene, ora kudu ngucap dua kalimat syahadat secara apa? Secara langsung tidak harus, sing harus tidak boleh ditunda-tunda, harus seketika itu adalah kalau memang dia di keluarga yang tidak Islam. Fafi sholatihi mongko iku tetap eng dalem, mongko iku tetap eng dalem sholate zaimanen asyhadatani utawi syahadat loro. Fabi sholati mongko iku ing dalem sholate zaimanen asyhadatani utawi syahadat loro. Nalikane dheweke sholat iku ya wis bolak-balik ngucap dua kalimat syahadat. Dadi iku ya wis cukup. Memang dia itu dari keluarga muslim. Beda kalau dia itu bukan keluarga muslim, maka dia harus seketika itu mengucapkan dua kalimat syahadat. Makna huma utai maknane syahadatani iku antak takida yen to ngeyakinake sapa sira
iku anta takita yen to ngeyakinake sapa sira ngeyakinake bi Allah ma'buda kelawan yen to ora ana kang den sembah iku hakon hak fil wujudi ing dalam wujute ilallahu kejaba Gusti Allah bi Allah ma'buda gambar reyento ora ana kang den sembah hakon kelawan temen kelawan hak fil wujudi ing dalam wujute ilallahu kejaba Gusti Allah. Jadi maknanya dua kalimat syahadat itu diantaranya bahwa orang yang mengucapkan dua kalimat syahadat itu harus meyakini bahwa tidak ada yang berhak untuk disembah kecuali Allah. Disembah itu piye? Disembah itu diturut perintahe. Wong nyembah iku jenenge wong sing nglakoni ubudiyah. Wong sing nglakoni ubudiyah iku jenenge wong sing nyembah. Nah, nyembah sing paling utama, paling pokok iku salat. Enek sujude, enek rukuke, enek iktidale, enek maca Fatihae, ono maca tahiyate, iku jenenge salat. Iku ibadah sing paling pokok. Tapi ibadah itu orang mau ikut tak, ibadah itu wakeh. Nah, ngelakoni ibadah itu jenenge nyembah, nyembah Gusti Allah termasuk. Nurut perintah itu jenenge ta'abudi. Nurut perintah itu pokoknya jenenge ibadah. Nurut perintah. Kowe diperintah sholat, sholat. Diperintah zakat, zakat. Diperintah haji, haji. Iku jenenge ibadah. Ibadah iku nurut perintah. Wakeh perintah Allah Ta'ala iku. Ana sing aslun, ana sing far'un. Macem-macem wakeh engko. Kae ning gone subul iman kae ana 70 lebih, 70 lebih. Iku contoh-contoh nak wong iku imane bener-bener sempurna iku nglakoni cawangan-cawangane iman. Nglakoni cawangan-cawangane iman iku kategori ta'abudi utawa termasuk ubudiyah, termasuk ngumawula, termasuk ibadah. Ibadah iku ngumawula. Iki perintah sapa maca Quran? Perintah Allah Ta'ala. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Perintah. Lha kowe kok poso? Kenapa kok poso? Diperintah lho. Nglakoni perintah ngono iku jenenge nyembah, jenenge ibadah. Wajibul wujudi kang wajib wujute. Wajibul wujudi kang wajib wujute. Wujute iku wajib. Wajib iku ora kena ora wujud. Nah, tapi wujute Gusti Allah iku ora kaya wujute makhluk, ora kaya wujute menungso. Mergo sak liyane Gusti Allah iku jenenge makhluk. Sakliyane Gusti Allah iku jenenge alam. Alam iku masiwallah iku jenenge alam. Ana alam manusia, alam hewan, alam batu, alam udara, alam air. Wis pokoke sakliyane Gusti Allah iku jenenge alam. Lah Gusti Allah iku wajib wujud, wajib wujude. Lah wujude Gusti Allah ora kaya wujude makhluk. Lah nek wujude makhluk piye? Enek rambute, enek pipine, enek alise, enek mripate. Wetenge lesu mangan, ngelak ngombe,
iku wujude makhluk menungso, tapi Allah Ta'ala ora kaya mengkono wujude. Allah Ta'ala iku ora kaya mengkono. Allah Ta'ala iku laisa kamitslihi syai'un, tidak seperti apapun. Mergo apapun itu masih makhluk, sementara Allah itu bukan makhluk. Wajibul wujudi kang wajib wujude al-akadu kang tunggal, al-akadu kang tunggal, al-wahidu kang siji, al-fardu wahidu tur ijen, al-fardu tur ijen, al-wahidu tur moho tunggal, as-samadu kang langkep, as-samadu kang langkep. Nah, iki bahas sifat-sifate Gusti Allah. Sifat-sifate Gusti Allah dari pendekatan logika. Iki termasuk sing di terangno karo Imam Sanusi. Madzhabe madzhab Asy'ari, Maturidi. Iki termasuk akidah Ahlussunnah wal Jamaah iki. Bahas sifat-sifate Allah Ta'ala sing wajib, sing mokal, sing jais. Akoid seket iku kaya ning kene akidatul awam. Allahu wajibul wujud. Wallahu a'lam bish-shawab.